Alhamdulillah guys, dhisik ki arep nyayur apa ya? Bingung ya guys. Dek ini dhisik ki wis masak jantung pisang. Tapi dek sore kok enek wong apa kuwi bakul ngene iki guys ning HP tak delok kok apa lirae apik-apik. Temune nggih apik-apik ayu-ayu, dhisik terus grecep WA mbak iki terus tak kon ngeteri rene guys temu lireh iki sing temune nek urung dikoceki urung dirisi wis ngene iki bentuke guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys, iki jam 5 pagi jam 5 tapi iki wis waduh wis memplang-plang guys nek ngene iki mau sesuk. Alhamdulillah nggih anak wedok entuk rezeki. Dhisik kan bar adzan subuh buka lawang. Jadi pintu wis tak buka, guys. Lah kok ndelalae Mas Lalimantan kuwi ya arep tumbas sarapan. Parake ngalor pecah iki kopi blonjo mikire dhisik iki. Terus aku nyapu ning latar, tak saponi, lah dhek sediluk ki wis mantuk. Lah kok ndelalae nyangoni Dinda guys. Alhamdulillahirabbil alamin. Dek, iki engko paringno Dinda wis sangu 100.000. Alhamdulillah ya guys. Esuk-esuk wis diparingi sangu. Muga-muga rezekine Mas Lalimantan muga ngalir terus seperti air zam-zam. Matur suwun dhisik gak iso bales apa-apa. Isaku bales ya cuma mendoakan yang terbaik buat Mas Lalimantan juga guys, ki bar panen ceritane guys. Mas Lalimantan ki bar panen jagung, ndek iki nggih bar dimuat. Pokoke mbuh panen, mbuh ra panen ki nek Dinda ki panggah tetep di jatah sangu guys. Ndeknane kok ngene Mbak Ina Hongkong, tapi kan yo lewate ning Mas Lalimantan nggih, lewat lantarane Mas Lalimantan. Dise terima kasih buat semuanya nggih. Tanpa terkecuali, pokoknya semuanya family online lah tanpa terkecuali. Dhisik yo matur suwun sanget. Isaku ki cuma mendoakan guys, ora iso bales apa-apa, ya cuma iso bales donga. Ngene iki nang mendino disuluri sangu koyo Dinda ngene iki. Aku gak tahu apa kuwi ngeweki apa-apa. Mungkin dhisik kadang yo mikir ya guys, aku ki mendino disuluri panganan, disuluri ndek ini sore bakso. Terus saiki sangu. Ngono ki kadang perasaane dhisik ki yo aku yo terus ngekeki apa yo mikirku malah ngono kuwi guys. Tapi yo terus tak bolak-balik neh cara ngono ora aku ora iso bales yo sing kuwasa engko sing bales. Muga rezekine dilipat gandakan ya guys. Dok, iki lirahe mbok masak apa, Dok? Lirah niku tak pasrahno Mbah Dok, guys. Mbok ape dimasak apa ya, soalnya iki ndek ini kan dhisik wis bar kelan temu, iki engko tak dekok ning kulkas dhisik. Ya ngene iki, guys, penampakane temu sing belum tahu ya, sing belum ngerti temu ki piye de ngertine kan sing wis tak sayur, ngertine. Lah iki sing ki wete temu ki ngene iki, guys. Kita kon gawakno lho, tak kon nggo conto bakule iki tak kon gawakno. Biasane iki enek kembange mlekruk-mlekruk ngono, tapi iki kok gak dikandhili kembange, guys. Iki jenenge temu purot. Nek temu badur kuwi modele gedhe-gedhe tur yo gak enek ambune. Ambune iki gak seger ngene iki, tapi nek sing ambune seger menyengat ngene iki temu purot. Sing iki temu purot iki, guys. Nek temu badur iki jenise gede-gede tur dikelo ya rasane iki kaya langu-langu. Iki temu badur. Lah iki sing temu purot. Iki sing koalas ngene iki guys. Lah nek teko omah iki terus dibeseti ngene. Dibeseti dibuaki godhonge. Terus hasilnya yo terus ngene iki. Wis karek methiki sing nom-nom iki engko iki cek disiset-siset ngono. Iki temu badur. Lah sing lirah ki nek wis dikupas yo ngene iki guys. Iki gathoke dibothok yo enak, dioseng enak. Terus di apa pokoke ndok ki nek masak ki pinter nek lirah, nek dhisik belum tahu yo guys masak lirah ya. Lirah penampakane ngene iki guys. Maksud iki WT sing cek lagaran. Kok penampakane. Iki WT lirah sing isih apa urung dikupas. Bentuke yo wis ngene iki.
Mau nek dikupas ya terus jadi dawa-dawa ngene iki. Iki ngasih tahu yang belum tahu ya guys. Terus iki kunci wete ini guys. Kunci iki sing dienggo nyayur bening. Lah iki dawa-dawa. Iki kan belum membentuk isi tapi kan cuma wis ngene tapi kan urung dadi ngono lho guys. Iki isine. Iki temu kunci sing dienggo nyayur menir, sing dienggo bening jamur, bening bayem, sedep ya iki. Dienggo tak tandur ning buritan kono mbok menawa urip. Ya ngene iki godhonge kunci. Terus iki temu, terus iki lireh. Nek jenise ngene iki guys, sejenis ngene iki akeh jenenge. Sing wete puyang kuwi ya enek dhewe neh, puyang ya puyang, lempuyang kan khusus dienggo jamu. Nek lempuyang iki dijupuk isine, maksudnya nek godhonge gak enak. Lah nek temu ngene iki isine enak, apa kuwi batange ya enak, kembange ya enak. Kuwi nek temu purut. Tapi nek lireh iki batange tok guys, isine iki dibuaki dipotongi ngene. Ya mungkin ae ya ngono carane ya guys, dise juga gak ngerti nggih. Tapi nek kunci kan nek kunci iki guys daune iki yo enak, delokno bothok yo enak, iki dienggo nyayur yo enak. Tapi kan beda-beda. Nek kunir iki godhonge meh persis ngene iki kunir, untuk ombo-ombo tapi panjang, yo ngene iki kunir. Nek sing temu apa yo guys nek ngarani kunir putih. Kunir putih ki ya nek dhewe neh. Terus sing digodhog iki apa ya jenenge ya? Sing isine gedhi-gedhi kuwi. Pokoke jenenge kok dhisik kok ya lali ya, guys. Anak-anak sing ditumbas Mas Arif ning pasar nek ngarani kok gak temu, tapi kunir putih ngono apa piye? Kunir putih ya jenenge ya enek dhewe. Terus kunir kuning kuwi ya dhewe, terus temulawak. Temulawak kuwi sing gedhi-gedhi, guys. Wit iki gedhi-gedhi rontok ngono kuwi sing dienggo jamu kuwi. Temulawak yo nek godhonge sih yo persis sejenis ngene iki. Nek temulawak iki kan anake iki ning hutan yo guys. Nek wong Blora pasti wis paham. Kalau orang Blora pasti paham yo guys temu-temu. Iki anake kan ning jero alas, ning jero hutan guys. Yo gak nek wong nandur yo pukul dhewe. Wanger ngene iki musim ngene iki yo ning alas kuwi yo nek musim ya tukul dhewe, tapi nek sing bagi yang tahu ya, sing gak tahu mungkin kadang ya kiwit apa ya ngono. Tapi aslinya ya enak. Cuma nek kum tahu kum pernah merasakan rasane piye ya penasaran, guys. Penasaran. Terus dhisik ta apa? Iya ya guys, cerita nggih. Kan ibu-ibu family online ki ada yang tanya. Kok dhisik sekarang sik guys, durasine tak tulis sik nek kakean iki terus sinkron omongan karo ngono iki sinkron. Tak lanjut ya guys. Iki jawab pertanyaane family online. Pertanyaan iki, "G, kenapa sekarang kok dhisik enggak ikut kerja di Mas Kalimantan?" Saiki tak perjelas ya guys. Aku antarane Mas Kalimantan ki gak enek piye-piye. Maksudnya ki gak enek masalah piye-piye ngono guys. Kok aja pertanyaan iki yo iya nek maune kan dhisik yo ikut kerja apa ki yo ikut. Tapi kan yo di samping ngene lho guys. Kan ulur yo icir. Lah icir kuwi tenagane ngajake nganggo alat. Maksudnya alat cetuk. Ngene-ngene lah sedangkan dhisik iki yo gak duwe alate guys. Makane yo kuwi kan yo mempercepat penggian iya, yo terus piye yo guys? Mempercepat penggian iya, yo terus ngirit uang. Misale wong 7 ngene wis ngatasi pirang-pirang kilo. Tapi nek icir manual kuwi dhisik ikut, soalnya kan yo gejek kayu, icire yo diicir nek pakai tangan, tapi nek pakai alat kuwi terus terang dhisik enggak ikut karena yo dhisik iki gak duwe alat. Ngono guys. Lah iki ngrabuk yo ngono, Mas Arif mah yo ngomong. Nganu, "Cek mulai apa nih to, Mas?" Kan bilang gitu yo guys, bertanya. Anu deh ngabuk, iki sing tegalan cedak kene kan cuma 20 sak, 20 karung.
diborong tenagane cuma wong 7. Lah wong 7 kuwi engko mamange Pak Pri nggih, ki ngebarno apa ora ngono. Lah sing sedangkan sing Mas Rip. Lah engko tak jajal sik De, sedina ki engko 20 sak nek barno ya terpaksa sesuk tak jupukno. Tenaga akeh, soalnya aku lah yo budak udan, guys. Umur 16 dino apa piro yo jagonge kuwi, tapi kan yo budak udan ku mau ndek nani kan suwi tenan gak udan yo guys. Lah iki engko didelok sedina iki engko nek wong 7 ki engko gak ngebarno dalam 1 hari, maksudnya nggih, engko sesuk terpaksa dipekno wong akeh. Lah iki terus dhewe ngomong, "Kok nek dipekno wong akeh aku tak ikut Mas, aku tak melok." Aku kan jobku ning tebunan kuwi yo 3 hari iki sek prei dulu, guys. Nggih, De, sesuk nek melok, nek umpama apa kuwi maksudnya iki gak ngebarno sedina gitu. Sesuk tetep tak pekno wong akeh, De. Soale wong yo padha ae cara mbayari yo, guys. 7 kuwi yo sak karunge kan yo 50.000. Jere 20 wong 7 ki 20 sak kan ya padha ae, sak-sake 50.000. Lah nek 20 wis pira? Lah cara dipekno wong kuwi ya padha ae jere tenagane mbayare ya semono kuwi. Diborong ya semono kuwi kan padha ae. Lah mikire iki sedina iso bar apa ora, memang nek borongan kan ngono ya, guys. Nek gak ngebarno kan sesuk eneh, dadi ini memakan waktu. Kayak Mas Kalimantan kan mburu ndang entuk udan ngono. Jadi kok aku tak melok Mas karo Pak Sung nek dhisik jope nganggur yo guys. Soale kaya dhisik iki nek wis kadung terjun ning perkebunan kuwi yo guys. Sekali ikut engko nek leran-leran prea-prei ikut ning gone Mas Kalimantan kok aku iso-iso kuwi dipecat. Soale wis kadung melok kene kok terus melok kerja ning liyane. Ngono kuwi nek apa ning tebunan kuwi intine yo cara menawa mencela-mencel ya guys nek ngarani. Kecuali kok pekerjaan iki pekerjaan pribadi, maksudnya kaya dhisik mulai rendengan utawa dhisik mulai apa pribadi dhewe duwe kepentingan keluar rumah ngono kuwi dimaklumi ya guys. Soale kan pribadi, tapi nek pindah kerja ning wong liya kuwi yo langsung melok neh iki angel guys. Cara menawa ape mlebu neh iki wis diganti wong liya ngono iki lho, maksude ngono. Makanya dhisik nek wis kadung ndeknane kan 15 hari berturut-turut iki dhisik gak prei 1 hari pas mengantarkan Dinda di kabupaten pas Pramuka Garuda kayak guys. Aku njaluk izin 1 hari tak nggo ngantar anak wedok itu. Tapi ya panggah diizini wong cuma 1 hari tur yo kebutuhan pribadiku dhewe, ora tak nggo kerja ning liyane ngono guys. Alasan iki gitu guys. Ora enek masalah apa-apa, kok dhisik gak melok kerja ning gone Mas Kalimantan piye nganune piye lah. Icere ya pakai alat, dadi dhisik ya gak iso nganutur, Pak Sulah kakike ya kenek keong. Dadine ya pas waktu kocak jagung kuwi Pak Su kan kena alangan gitu, guys. Dhisik jek ning tebunan, sing Pak Su kakike ya jek sakit. Dadine sing unduh-unduh ning mbahane Mbah Pomo ki ndeknane dhisik kan wong loro-lorone gak bisa ikut. Ceritanya gitu guys. Jadi penasaran aja diambil hati yuk guys. Maksudnya penasaran yo nek penasaran ki tetep family online. Kenapa desi kok sekarang nggak ikut kerja di Mas Kalimantan ki pertanyaan ki yo tetep enak guys. Tapi yo tetep tak jawab dengan jujur nggih. Alasane yo wis ngene iki mau. Maksudnya engko nek tenaga ki engko nek wong 7 ki iso ngebarno dalam 1 hari yo sesuk paling yo dilanjut diborong neh guys. Tapi nek gak ngebarno jare Mas Kalimantan sesuk sing cedhake gubuk gedhe ning tandak kuwi yo dibiahno wong akeh. Soale bendang bar bendang iso entuk udan. Gitu loh guys ceritanya nggih. Cerita yang sebenarnya jadi ki ora nek apa-apa guys, meskipun aku gak tahu petok gak tahu ngono ki kadang nek sore ndak mosok di konten kabeh kan ya ora dolan rono ya kadang dolan sing dhek dolan rene ya dolan kadang deng wes saiki kowe dadi wong Telaga Tuwung de guyon nggih aku saiki omah-omah Telaga Tuwung Mas aku omah Jeliru ngono kuwi udah guyon
ini ki mang sangu ya sesuk-esuk wis dijatah. Kaya Dinda kan wis dianggep adike dhewe. Dadine nek nganggep keluargane dhisik iki wis dianggep keluarga dhewe, dianggep bapak ibuke dhewe. Jadi yo nek pas dhisik gak enek konten ning kono utawa gak melok kerja ning kono berarti yo kuwi mau tenaga-tenaga ki wis pakai alat ngono ki ya, guys. Ngono nggih. Lah sedangkan dhisik kan gak punya alat sing kanggo nyethuk. Jadi ini sidik-sidik koyok ngesreng koyok apa paksu kan alat-alat sing ngono-ngono kuwi gak siap. Jadi ini kan maune yo gak enek termo arit, pacul. Ngono kuwi yo siap, tapi yo nek sing alat sing ngono kuwi kan ora siap. Guys. Seneng nggih mau dilanjut neh iki dhisik mbuh masak opo iki cek pikir-pikir guys iki. Masak opo iki mbuh temu enek tapi yo ndeknane bar kelan temu. Kok dilanjut neh yo guys. Opo ya cacah ya. Yes. Iki Dinda mau mantuk sekolah iki maringi undangan. Undangan iki jam 9 penerimaan rapot semester 1. Maisha Adinda Nuraini. Cek rene ya. Salok bengak-bengok. Besok hari Sabtu, guys. Penerimaan rapot. Iya. Rene, Dek. Waduh. Sedina urung digendong Pak De. Nggawa apa kong kuwi? Kuwi lho nggawa pentung apa penyulek meripat lho. Nek nyulek meripat. Kita ngene nutuk tikus. Apa, Dek? Aduh. Manganu, kucinge rene golek kowe masak. Nggih, kucinge golek Deksa kuwi apa, Dek? Kucing satune kene Dek wesi iki nggawa apa kuwi? Ah, lho kucing satune sing hitam. Lah iki HP-ne gak mbok gawa. HP. Mana, Dek? Mana? Iki mangan. HP-ne ndi, Pak De? Mau mbok casno. HP-ne dicas iki, Dek. Pinjem HP. Pinjem kuwi ya. Aku pinjem mesine kuwi. Paringno Pak De. Gak ngene nutuk tak pinjem HP. Kuwi engko nek jatuh nganu, Dek, nyodos kene lho. Iki lho HP-ne Pak. Nyang, paringno Pak De. Lho kodok gedhi. Iya. Entah De tikus De nisor meja, De. Tikus De. Kolam, ya Allah. Bolahe kok koyo ngono. Aku pinjam kok tak pinjami HP. Cokot. Oh alah sedina kok dadi piye ya guys, males gerak iki piye desih mager. Nek tak kocekno kae, Cek. Mumpung marai ya jenenge piye ya guys. Maune ning mbawon ae dadine prailah iki dhisik gak leren, dadi gak istirahat. Enek kerjaan sing tak kerjakno, guys. Karek apa? Iki lho serap-serawang sing gurih lho ora iso males. Kesel rasane iki kok ning awak iki lesah. Sing paksu wis nggo leren sik ae nggo leren ngono. Awake dilereni tenan, guys. Dhisik mulai jam 11:30 mau. 11:30 sampai jam 11:30. Turune pirang jam iku. Aduh. Tak puas nang untuk turu. Terima kasih. Apa, Dek? Permen. Pedes mboten? Pedes ya? Duduk nang kono duduk. Pedes. Sithik ngono lho, Pak Dek, iki gedhe no. Permen daprosan pedes.
Tuel sithik-sithik ae. Pak De, Pak De. Pak De piye? Pedesen? Hadap sini, Adik. Dadah. Halo, guys. Ngono piye? Piye nek ngonten, Dik? Nek ngonten piye, Dik? Tumbas es krim mboten? Mboten? Iya. Tumbas es krim? Ya ora gelem madhep rene kok. Tumbas es krim? Iya. Iya. Berapa? Jadi ke anak-anak kayaknya kok. Tumbas es krim berapa? Berapa es? Malah moh. Saru deh. Ki wasi apa tadi dimuti ngono ki? Dek gak pareng, Dek nek nyokrok gulu. Nyuwun. Paringno Pak De. Enggak mau ya wis anu, celukno buke. Engko ben dicethoti buke. Lho. Wis gua paringno Pak De, Dok. Paringno Pak De. Gua ayah. Gua ayah. Wis paringno Pak De. Paringno Pak De. Nuthuk ibu nuthuk mama kok iso. Sedina kok hawane kuwi kaya ning pegunungan, ora nek panas. Esuk yo grimis, dadine iki mripat kudu merem malah. Sedina iki nek panas guys ngono kae lho. Ora nek panas dadi kaya campur mendung, campur grimis, campur kaya ning pegunungan. Hawane sahdu ngono kae lho. Angine seripit-seripit. Sini iki kudu turu wae ya Allah ya Allah. Alhamdulillah guys, sore-sore Desih dapat rezeki dari sopo meneh Nera, anak lanang ya guys. Nera Mas Lalimantan wis dikei gedang. Terus es campur. Terus iki es apa, Dek? Rambos. Sirup rambos. Es campure 2 iki wong Pak Su wis bar mam kokono lho nggih. Pak Su ki mie ayam wis sak porsi, ese wis 1, terus iki mie ayame. Iki mau kan acara apa? Suntak Dek nembok suntak. Tenaga iki do ngusung pupuk. Pokoknya diborong guys, pupuk sesuk mupuk kuwi diborong karo tenaga-tenaga. Jadi Desih gak bisa ikut nggih, wis soalnya wis burungan. Terus iki mau walalah menyala Dek mie ayame. Mie ayam Mas Fadil. Awas. Terus iki untuk berkat iki, Desih nggih untuk berkat. Berkat toh, uculi Dek buka Dek. Berkat konggone Mas Putra, konggone Mbah Doto iki guys. Setahunan adik, sapa Dek jenenge anake Mas Putra iki? Adik sinten nggih? Gak roh jenenge ya guys, ki enek iwol-iwol nggih. Enek embel-embel, terus Bugis, terus Nogosari. Suwi ya guys, gak untuk berkat ya nggih iki. Ganti sendok ya, Dek. Ki enek kluweh, tempe setahunan. Terus iki sambel goreng, tahu, urap, iki mie. Iki ayame. Wow, nyala. Matur suwun Mas Putra nggih. Muga-muga adike jadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua. Wow, mie ayamnya menyala. Matur suwun nggih kagem Mas Lalimantan. Ndek esuk wis sangu. Ndek ingi bakso. Sore mie ayam karo es. Sik kurang penak piye. Duwe anak lanang. Wis ben ngono sik. Duwe anak lanang sing gematine pol ning wong tua, tapi wong tua ora wong tua asli ya guys kok Desih. Wong tua temokan. Wong tua tapi kayak opo-opo iki. Sing kayak opo-opo malah anake niki. Mendino Desih malah disuluri panganan koyo ngene iki, guys. Guys, muga-muga rezekine lancar, diparingi sehat, diparingi panjang umur ya Le.
dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.